Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ngaos kitab Al-Halaqatur Rabi'ah. Minat durusil fiqhiyah. Al-halaqatu adalah halaqah. Ar-Rabi'atu yang ke-4. Minat durusil fiqhiyah, dari pelajaran-pelajaran fikih. Masyru'atan dengan wonten jenengan wonten. Wonten boten? Betul boten? Sinten jaba. Masyru'atan dengan dibantu bi'adilatiyah asyariyah. Wonten boten? Betul boten? Masyru'atan dengan dibantu bi'adilatiyah kelan biro-biro dalil al-asyariyah kang bangsa syarat. Ta'lif al-faqir ilallah, pengarang al-faqir kau yang butuh kepada Allah, Abdurrahman bin Saqaf bin Husain as-Saqafi. Pengarangnya adalah Abdurrahman bin Saqaf bin Husain as-Saqaf al-Alawi. Afallahu anhu wa an walidayhi. Semoga Allah mengampuni kepadanya dan kepada orang tuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi lil jalali wal ikram. Alhamdulillah kabehane puji iku lillahi iku milikipun Allah. Lil jalali kang duweni keagungan wal ikrami lan kamulyan. Wasari'il halal lan kang numandhangi perkara kang halal. Wal harami lan perkara kang haram. Wa muayyidil ahkami lan kang nguwatake pira-pira hukum. Bil ahkami kelan pira-pira hukum. Wa sallallahu wa shalla lan muga-muga paring rahmat takdir sapa Allah Gusti Allah ala asrofil anami mari mulya mulane pira-pira manungsa. Wa afdhalil kulli imamil muqtadi lan utamane sekabehane imame wong kang anut bihi kelawan asyrafil anami fi kulli aqdamin ing dalam pira-pira kemajuan wa ihjamin lan kemunduran. Sayyidina rupane bendoro atau pemimpin kita Muhammadin ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi syara'a kang nandani sapa kanjeng Nabi atau Muhammad lana dumateng kita syara'i al-islami ing pira-pira syariat Islam. Wa minas sholati nyatane saking salat wa zakat lan zakat wa haji lan haji wa siyam lan poso wa alihi lan atase pira-pira keluargane kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate kanjeng Nabi al-kirami kang mulya masabihid dhalami kang dadi lampune pira-pira kepetengan wa sallama tasliman katsira. Wasallama lan muga-muga paring rahmat salam sapa Allah maring kanjeng Nabi tasliman kalawan salam temenan kasiron kang kadang. Amma ba'du anapun ing dalem sabadane alhamdulillah sholawat salam falamma masat maka semangsane gepok apa al hajatu apa hajat ila durusin maring pira-pira pelajaran fil fikhi ing dalam fikih wasi'atan kang luas fil fikhi ing dalam fikih wasi'atan kang luas wali jami' abwabi lan maring sekabehane lan iku maring sekabehane pira-pira bab fikih jami'atun utahe ngumpulake. Ra'aitu mongko weruh sapa ingsun an utamima ing to nyempurnakake sapa ingsun ad-durusa ing pira-pira pelajaran al-fiqhiyata kang bangsa fikih bihalqatin kelawan bagian bihalqatin kelawan bagian rabiatin kang papat khawiyatan khali mengku lidalili maring dalil
wa ta'lilan alasan khaliyatan khali sepi minataqidi saking bundelan wa tatwilan dawa keterangan dawa bihaisu yafham ing dalam sekirane faham ha ing durus al-fiqhiyah sapa al-muqtadi sapa wong kang kawitan ngaji wala yastagni lan ora samar wala yastagni lan ora sugih ada saking ad-durusul fiqhiyah apa sapa al-muqtadi sapa wong kang belajar faqatahara wong kang belajar kang katok utawa wong kang akhir belajar al-muntahi sapa wong kang akhir belajar atau belajar kang katok waqataharaktu teman-teman niti taharra itu teman-teman niti ingsun fiha ing dalam durusul fiqhiyah minal masail sanga pira-pira masalah asaha kang luwih sahih masalah wa minal adillati lan sange pira-pira dalil audhaha kang luwih pertelane dalil wa asraha lan luwih sharihe utawa jelase dalil wajal tulan dadake sapa ingsun ha ing al durusul fiqhiyah fi rubil ibadati ing dalam seperpate pira-pira ibadat masti abu abia serta ngeratakake pira-pira babe ibadat wa usuli masailiha lan dasare pira-pira masalah ibadat walam antulan ora nutur sapa ingsun fiha dalam ad-durusul fiqhiyah min masailal furuhi saka pira min masailil furuhi saka pira-pira masalah furuh anna dirati kang langka al-wubu kang tumiba illama kejaba perkara yang tadi kang natabi luwih ing ma apa al-wubu apa al-maudu apa tumibane mimma saka perkara wa kamu tema iku waqiatu halin iku tumiba keadaane aw mau ta perkara fi iku tetep ing dalem ma rahus syabahi utawi ngilangi serupa wal iskali lan kesulitan masyu'atan khali ditulungi bi adabi dalail kalan pira-pira dalile au durusul fiqhiyah al-bayyinati kang cetha-cetha minal ahadisi saka pira hadis wal ayati lan pira-pira ayat wa ghairiha lan pira liyane ada al-bayyinat al ahadis wal ayat min baqiyati adilatil ahkami saking sekarine pira-pira dalil hukum allati tafaqaqan mufaqqat alal ihtijaj sing atase gawe hujjah biya kalam ahkam sapa jumhurul ulama'i sapa pira-pira akeh-akehe pira-pira ulama al-aghlami kang al-aghlami niku nggih al-aghlami sapa jumhurul ulama sapa pira-pira akeh-akeh ulama al-aghlami kang kaya gunung al-aghlami kang kaya pira-pira gunung al-aghlami kang kaya pira-pira gunung panas alu mangko nyuwun sapa ingsun Allah Gusti Allah subhanahu wa suci Allah aliyana ta ing pitulung alal ibanati ing atase keterangan wal musaadati lan bantu fima ing dalam perkara takmul kang sempurna bi kelemah ma apa ifadatu apa faidah wal faidatu lan faidah innahu ing setune Gusti Allah alama ing atase perkara ya syau kang kersa sapa Allah ing maqdirun iku banget kuasane wabil ijabati kelawan disembatan itu jadirun iku banget baguse
Ad-darsul awal ai hada utaiki ad-darsul awal iku pelajaran al-awwal kang pertama fil muqaddimah ing dalam muqaddimah kita al-fiqhu utai fikih lughatan ing dalam bahasa al-fahmu iku faham wastilahan ing dalam istilah al-ilmu iku ngawarai bil ahkami kelan biro-biro hukum asyariyati kang bangsa syara al-amaliyati kang bangsa amal atau aplikasi penerapan al-muqtas atau penerapan atau amal atau aplikasi al-muqtasabi kang digoleki min adillati ya saka pira-pira dalil fikih atafsiriyati kang bangsa tafsir. Fikih secara bahasa adalah faham, secara istilah fikih adalah ilmu yang mengetahui tentang hukum-hukum syariat, yaitu amal ibadah yang kita lakukan sehari-hari disertai dengan dalil-dalil secara tafsir. Contoh, sholat itu ilmu sholat. Fikih adalah ilmu fikih tentang sholat, yaitu mengetahui tentang dalil-dalil tentang sholat mulai dari Al-Quran sampai hadis, terus hukum-hukum yang ada pada sholat sampai kepada penerapan dalam melaksanakan sholat. Itu namanya fikih. Faidatuhu tai faidah fikih, faidatu ai hadi utai iku faidatu faidah fikih. Faidatu tai faidah fikih iku imtisalu awamirillahi, iku nglampahi pira-pira perintah Gusti Allah, wasdinabu nawahi lan ngetuhi pira-pira larangane Allah. Maudhu utawi temane fikih, maudhu ai hada utai iki maudhu iku temane fikih. Maudhu temane fikih if'alul mukallafina iku penggaweane pira-pira wong kang mukallaf min khaisu urudil ahkami saking sekarane pira-pira anyar tekane pira-pira hukum. Hukmu ayhada utawi iki iku hukum fikih. Hukmu ta hukum fikih ilmu fikih iku al-wujubu iku wajib al-aini kang basa aini awil kifai utawa kang basa kifai. Wadiu utawi wong kang nyerehake fikih utawa peletak dasar fikih. Wa ai hada utawi iku wadiu wong kang nyerehake fikih, peletak dasar fikih. Wadiu utawi wong kang nyerehake fikih wala imam iku pira-pira imam al-mustahiduna kang padha istihad kabeh. Wa minhum lan mustana sangka ala imam al-mustahidun al-madzhab utawi pira-pira madzhab al-arba'atu kang papat. Wa hum utawa al-madzhab al-arba'ah Syafi'i imam Syafi'i wa Malik Imam Malik wa Abu Hanifah ta'ala Imam Abu Hanifah wa Ahmad bin Hanbal dan Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhum. Peletak ilmu fikih adalah ulama mustahid 4 yang jumlahnya ada 4, yaitu Asy-Syafi'i, Malik, Abu Hanifah, Ahmad dan Ibnu Hanbal. Imam Malik, Abu Hanifah dan Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal. Istimdadu taibahane fikih, istimdadu taibahane fikih iku minal kitab iku saka kitab sunnah lan sunnah wal ijma' lan ijma' ulama, kesepakatan ulama wal qiyasi lan qiyas. Jadi bahannya fikih adalah dari kitab sunnah, bahannya adalah sumber atau referensi sumber ya adalah dari kitab Al-Quran, sunnah hadis, ijma'nya kesepakatannya ulama dan kiasnya ulama. Al-kitabu ayada utawi iki al-kitabu iku kitab. Al-kitabu utawi kitab wa ya kitab. Al-Quran iku Al-Quran iku Al-Quran al-azimu kang banget agumi. Al-majmu'u kang dikumpulake bainad dafataini ing dalam antarane lempiran kalih. Bainat tafata ini dalam lempiran kali al-munazzalu kang diturunake ala nabi kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mangkulu kang dipindah ilaina maring kita bitawaturi kelawan wilangan kang mohal goroe. Bitawaturi kelawan wilangan kang mohal goroe. Apa itu kitab Al-Qur'an? Kitab Al-Qur'an adalah kitab yang sangat agung, menjadi kumpulan kitab yang terdiri dari dua lempiran. Maksudnya lampiran di situ ada lampiran depan, lampiran belakang yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mangkul, yang dipindah kepada kita semua dengan beberapa wilangan kang mokhal
seseorang bohong dalam apa itu, dalam perawi, dalam apa itu, dalam hal yaitu tulisan Al-Quran tidak mungkin ada apa itu, tidak mungkin atau muhal terjadi kesalahan atau kebohongan. As-sunnatu ayhadi utaiki ku as-sunnatu iku sunnah sunai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-sunnatu utai sunnah ya sunnah iku qaulun nabi, iku ucapane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi salatu wassalam wa fi'luhu lan penggawane kanjeng Nabi wa takriruhu lan keputusane kanjeng Nabi wa yaitu sunnah hujjatun iku hujjah syariatun kang basa syara kal Qur'ani kaya Al-Qur'an. Sunnah, apa itu sunnah? Sunnah adalah ucapan Nabi Muhammad SAW dan juga perilaku Rasulullah, ketetapan Rasulullah. Sunnah itu adalah menjadi bagian dari dalil syar'i seperti Al-Quran. Sumber daripada apa tuh? Sumber daripada fikih diantaranya adalah nomor satu adalah Al-Quran, yang kedua adalah sunnah Rasulullah SAW. Liqauli karena dawi Allah Ta'ala ma'atakum rasuluhu fakhuduhu, mau tae perkara atakan paring kuming sira kabeh sapa rasul sapa utusan sapa kanjeng Nabi fakhudu mangko ngalapa sira kabeh hu ing ma'atakum rasuluhu wa mau tae perkara nah kang nyebut sapa rasul kuming sira kabeh anu sangka ma fantahu mongko nglerenono sira kabeh wali qauli lan krana dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i'ala wa inni utitul kitaba wa mislahu ma'u illa wa inni ya. Jadi jenengan illa tahu ya Allah nih. Ya, lah jika kita setunggal lah. Ala eling ini sewa ini lan setene ingsun itu uti itu iku diparingi sapa ingsun alkitab ing kitab Al-Qur'an wa mislahu lan iku sepadane kitab ma'ahu wa mislahu lan iku sepadane kitab ma'ahu ta sepadane wa mislahu lan iku sepadane kitab Wami selauran kustabane sepadane kitab Al-Qur'an ma'ahu utai sertane ar-rasul ma'atakumur rasul ma'ahu utai sepadane wami selauran saya tak ulang bareng malih. Bismillahirrahmanirrahim. Ala eling-eling wa ini lan setune ingsun iku diparingi sapa ingsun alkitab ing kitab Al-Qur'an wa mislahu utai sepadane kitab ma'ahu iku sertane kitab. Bentar ya. Rawa ngertain tenisar dan nisar rawa ngertain hadis sapa Ahmad sapa Imam Ahmad fi musnadi ing dalam kitab musnad Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Abu Dawud wa Abu Dawud wa ma itasola wa Abu Dawud ma itasola sanadu bi udulin dobitina ma itasola sanadu ma iku perkara itasola kang mutasil atau kang sambung apa sanate Imam Abu Dawud biudulin kelan pira-pira rawi kang adil-adil dobitina kang kuat-kuat bila syududin terganjengan nonton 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 nggih. Jadi ya teman-teman nggih untuk yang cetakan lama nggih ada, tapi yang cetakan baru nonton nggih. Jadi sumber yang kedua dari fikih adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti ucapannya Allah, firman-Nya Allah, sesuatu yang datang kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ambillah sesuatu itu, dan sesuatu yang dicegah oleh Allah Subhanahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka jauhkanlah sesuatu itu. Kemudian firman-Nya Allah, apa? Kemudian sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingatlah sesungguhnya
sesungguhnya saya adalah orang yang diberi Alkitab Al-Quran, dan bersama dengan kitab Al-Quran itu disertai dengan tulisan, yaitu kitab Al-Quran, yaitu perawi hadis yang hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam kitab Musnadnya Imam Ahmad. Al-ijma'u ayhada utawi al-ijma'u mufakati ulama. Al-ijma'u ta ijma'u wa ijma' wa ya ijma' iku ittifaqu mujtahidi umat Muhammadin, iku kesepakatane pira-pira wong kang mujtahid umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi, dalam sabadane wafate kanjeng Nabi, fi asrin ing dalam siji mangsa minal asari saka pira-pira mangsa, ala amri ing atase perkara minal umuri sange pira-pira perkara, wa wa utawi ijma iku hujjatun iku hujjah syar'iyyatun kang basa syara dikauli karena dawuh Allah taala, wa man uta sapa wong iku yusange iku nulayani sapa man ar-rasul ing rasul min ba'di ma indal sangka indal sabadane perkara tabayyana lakan pertela Allah maring ma apa huda apa pitutur wa yatabi'lan anut sapa man ghairu sabilil mukminin ing liyane dalane pira-pira mukmin. Nuwali matawala nuwali bangsa bakal ngengoake sapa ingsun hu ing man ma ing perkara tawala kang hu ing ma ing perkara tawala kang padha mengo tawala kang mengo sapa man ing ma tawala kang mengo sapa man ing ma walima lan karana perkara urwiya kang diriwayatake apa ma'an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tastami ora bakal kumpul sapa umat ingsun ala dolalatin ing atase sasar ala dolalatin ing atase sasar. Ijma adalah mufakatnya para mujtahid umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada setelah wafatnya Nabi Muhammad dari suatu masa ke masa yang lain untuk suatu urusan, beberapa urusan. Ijma itu adalah menjadi hujjah atau dalil syara, karena di sini disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, siapa yang berpaling pada Rasul setelah terjadinya sesuatu yang jelas, yaitu petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, dan mengikuti selain jalan orang-orang mukmin, maka akan aku kuasai orang tersebut. Sesuatu yang mereka kuasai saya akan kuasai orang tersebut. Dan ijma ini dalilnya juga sesuatu yang diriwayatkan dari Rasulullah SAW. Umatku tidak akan berkumpul untuk menyepakati suatu dalam kesesatan. Umatku tidak akan ijma atau sepakat untuk menyepakati atas suatu kesesatan. Al-qiyasu ayhada utaiki ku al-qiyasu iku qiyas. Al-qiyasu utaiki qiyas wa ya qiyas iku istikhraju misli hukmil madhkuri, iku madhaake hukum kang ditutur lima maring perkara lam yudkar kang ora ditutur apa ma li jami'in maring li jami'in krana masalah kang ngumpulake li jami'in krana masalah kang ngumpulake bainahuma ing dalam antarane hukum madhkur bainahuma ing dalam antarane hukum madhkur wal jami' hukum bainahuma ing dalam antarane hukum madhkur lima lanjutkan li jami'in wa wa qiyas iku hujjatun iku hujjah syar'iyyatun kang bangsa syara liqauli karana dari Allah taala fatabiru mangko pirang-pirang sira kabeh ya ulil albabi wa kang duweni pira-pira akal. Wa minal itibari lan iku setengah saka milah-milah iya susai utai majaake suwiji-wiji bisai kelawan suwiji-wiji. Qiyas itu apa? Qiyas adalah mengeluarkan hukum yang sepadan atau sama pada suatu hukum yang lain karena terjadi persamaan atau perkumpulan yang sama
apa itu di antara dua hukum itu. Contoh tiang ingkang lahirake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ngadani dumateng Ali bin Abi Thalib nalika lahire Fatimah nglahirake Ali. Ya. Jadi temriku Kanjeng Nabi ngadani dumateng putune. Fatimah melahirkan adalah melahirkan Ali bin Abi Thalib. Fatimah adalah putrane Kanjeng Nabi. Contoh nih, contoh kebias. Fatimah niku putrane Kanjeng Nabi. Fatimah melahirkan namanya Ali. Nah, jadi Fatimah melahirkan Ali dan Fatimah melahirkan Hasan Husain. Kanjeng Nabi ngadani Hasan Husain, betul? Nah, Kanjeng Nabi ngadani putune jenenge Hasan Husain, hasil persegamaan antara Fatimah dengan Ali. Di dalam masalah ini, di dalam orang melahirkan itu Rasulullah mengadani kepada cucunya sendiri, yaitu Hasan Husain. Terus kemudian ketika orang mati tidak ada perintah adzan. Orang lahir Rasulullah ada perintah adzan. Orang mati Rasulullah tidak memerintahkan, dia mencontohkan adzan. Maka ulama membuat kias atau kesamaan hukum. Nek lahir iku diadani, nek mati ya diadani diko mati. Nek lahir diadani diko mati, nek mati nek wafat yang wafat ya diadani ya diko mati. Ini namanya hukum kias. Hukum yang pertama itu Rasulullah melakukan sendiri karena mengadani Hasan. Hasan adalah cucunya Rasulullah. Tetapi Rasulullah tidak pernah mengadani sebuah sahabat. Orang mati, sahabat yang mati Rasulullah mengadani enggak. Maka ulama menyamakan hukum mati ketika lahir itu diadani, ketika mati pun manusia itu diadani. Itu namanya hukum kias. Ngoten nggih? Ahadisul akami ay hadiu taiki ku ahadisul akami ku pira-pira hadis hukum. Al hadisu utai hadis alladzi yuhtaju kang digawe hujjah bi kala apa bi kala hadis isbat alladzi yuhtaju kang digawe hujjah bi kala hadis apa isbatul akami apa tetepe pira-pira hukum. Wa tahrilul halali lan ngalalake pira-pira halal, wa tahrimul harami lan haramake barang kang haram. Huwa ya al hadis alladzi yuhtaju bi isbatul ahkami iku al hadisus shahihu iku hadis kang sahih. Wal hasanu lan hadis kang hasan. Wa amal hadisu anapun utai hadis ad-dhaifu kang apes faya juzu mengona apa alam amalu apa melakoni bili kelawan ad-dhaif fi fadailil a'mali ing dalam utama-utamane pira-pira amal. Mimma saking perkara laisa kang ora fi tetep ing dalem apa tahlilun apa ngalalake wala tahrimun lan ora ngaramake. Bagaimana posisi hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Hadis yang dibuat dalil untuk menetapkan suatu hukum, apakah itu hukum halal atau hukum haram, menghalalkan suatu hukum yang halal dan mengharamkan suatu yang haram, adalah hadis yang sahih, hadis yang betul, hadis yang kategori hadis sahih atau hadis yang betul, dan hadis yang hasan. Ada dua hadis yang menjadi pedoman untuk menempatkan dan menetapkan hukum isbatul ahkam,
yaitu hadis sahih dan hadis hasan. Adapun hadis yang dhaif atau hadis yang lemah, maka boleh dilakukan untuk keutamaan amal tertentu. Hadis yang dhaif itu boleh dipakai untuk dikerjakan, untuk diamalkan. Di mana di situ dalam hadis itu tidak ada halal, tidak ada sesuatu yang menghalalkan dan mengharamkan, maka keutamaan amal pada hadis yang dhaif itu boleh dilakukan. Al-istihadu ayada utai iki ku al-istihadu iku istihad. Hah? Oh, kecepatan. Ngoten, ora kondo kadek mau. Lah nek ngoten ya tak alon-alon ya. Hah? Lah nek alon-alon kaya ngaji biasa maka ya mboten khatam-khatam kira. Lah kudune jeneng Bismillahirrahmanirrahim. Al-istihadu ayadahu taiki al-istihadu iku istihad. Al-istihadu ta istihad wa ya istihad al-istifraqul wus'i iku ngotongake usaha. Istifraqul wus'i iku ngotongake usaha wa badrul majhudi lan nyerahake kepayahan fi talabil hukmi ing dalam numpre hukum asyari kang basa kang basa syara. Walau lan iku tetep kudu istihad syurutun utahe pira-pira syarat, pira-pira syarat. Fala yajuzu mengko ora kena apa istihad illa liman kejaba dumateng wong istamaat kang kumpul fihi ing dalem man apa syurutuhu apa pira-pira syarate apa syurutuhu apa pira-pira apa syurutuhu apa pira-pira syarate istihad wa ya utawi syurutuhu kasiratun iku banget akeh minha iku setengah sangka syurutuhu ayakuna utawi ta'ana sapa wong aliman iku wong kang alim binususil kitabi kelawan pira-pira nase Al-Qur'an wa sunnati lan hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arifan toriku wong kang ngawruhi bimasailil istimai kalawan pira-pira masalah ijma bimasailil ijma'i kalawan pira-pira masalah ijma atau sepakate ulama. Walisanil arabi lan lisane wong Arab wa usulil fikih lan usul fikih wa nasikh lan dalil kang nasih dalil kang nyalin wal mansukhi lan dalil kang disalin wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono masail ijma walisanil arab. Istihad adalah mengosongkan usaha dan menyerahkan upaya di dalam rangka mencari hukum syara, di mana istihad itu mempunyai beberapa syarat. Kecuali tidak boleh melakukan seseorang melakukan istihad atau usaha menetapkan hukum kecuali orang-orang yang memenuhi syarat. Syarat daripada melakukan istihad itu banyak sekali. Di antaranya adalah orang itu orang yang alim. Orang yang melakukan istihad itu adalah orang yang alim dengan laksananya Al-Quran dan hadis Rasul, sunnah Rasul. Orang tersebut yang melakukan istihad atau orang yang melakukan penggalian hukum agama itu mengetahui dengan masalah-masalah ijma atau kesepakatan ulama dan lisan Arab, usul fikih, dalil nasah, dalil mansukh itu harus diketahui semua. Jadi mulanya ada ulama
namanya Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, ya semuanya itu adalah orang-orang yang alim, orang-orang yang hafal Al-Quran, hafal hadis, karena mereka itu adalah orang-orang yang betul-betul menguasai Al-Quran, menguasai hadis. Kalau kita semua orang yang tidak menguasai Al-Quran, tidak menguasai hadis, maka boleh kita semua yaitu boleh tidak boleh untuk melakukan ijtihad, yaitu menggali hukum agama. Bismillahirrahmanirrahim. At-taqlidu ayat iki ke at-taqlidu itu taklid. Taklid adalah anut atau mengikuti. At-taqlidu te taklid wa ya taklid iku qabulu qaulil mustahidi, iku ketrimane ucapane mustahid. Ucapane mustahid wong kang istihad hukum iku mustahid min ghairi ma'rifati dalilihi, sangka tanpa ngawruhi dalile mustahid, min kitabin nyatane saking kitab Al-Qur'an au sunnatin utawa hadis Kanjeng Nabi, au ijma'in utawa mufakate ulama, au kiyasin utawa kiyas. Wa man utai sapa wonge wa man utai sapa wonge iku lam tastami iku ora iso kumpul fihi dalam ma apa syurutul istihadi, apa pira-pira syarat istihad, yajibu mongko iku wajib alaina lazimman apa at-taqlidu apa anut hukum, apa anut hukum li ahadi a'immatil madhabi maring salah swijine pira-pira imam madhab al-arba'ati kang sekawan, liqauli krana dawuhe Allah Subhanahu wa taala, fas'alu ala dzikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu mongko takok tangkleto sira kabeh ala dzikri ing ali dzikir ali ilmu, ala dzikri ing ali ilmu, in kuntum lamun ana sapa sira kabeh la ta'lamuna iku ora padha weruh, ora padha ngawruhi sira kabeh. Wala yajuzu lan ora wenan apa taqlidu ghairi a'immatil arba'ati arbabil madhabi tabati, ya apa taqlidu ghairi a'immati apa anut liyane ya liyane biro-biro imam al-arba'ati kang sekawan arbabil madhabi rupane wong kang duweni biro-biro madhab, rupane wong kang duweni biro-biro madhab al-mudhabi'ati ka al-mudhabi'ati al-mudhabi'ati kang dinut, al-mudhabi'ati kang dinut li'anna madhahiba ghairihim karana satemene pira-pira madhabi liyane al-arba'ah iku nasibtu iku bangsaake sapa ingsun ha ghair madhahiba ghairihim, ha madhahiba ghairihim ila arbabia maring wa kang duweni madhab al-arba'ah ila arbabia maring wa kang duweni madhab al-arba'ah ghairu mausukin iku ora dindel, ghairu mausukin iku ora dindel biya kalam madhahiba ghairihim, biya kalam madhahiba ghairihim. Jadi maksudnya gini, taklid adalah mengikuti ucapan-ucapan, mengikuti menerima ucapan orang yang istihad dalam selain mengetahui dalil-dalil yang tidak tanpa mengetahui dalil dari kitab dan sunnah.
Orang yang menerima orang yang menerima ucapan seorang yang ahli ijtihad yang sumbernya di mana orang tersebut tidak mengetahui Quran dan hadis, orang tersebut tidak mengetahui ijma dan qiyas, dia hanya menerima atau mengikuti ucapan orang yang ahli ijtihad. Itu namanya taklid. Jadi siapa orang yang tidak bisa memenuhi syarat-syarat ijtihad, maka harus taklid, tidak boleh ijtihad sendiri. Contohnya, kita semua tidak bisa menguasai Al-Quran, menguasai hadis, menguasai ijma, qiyas. Maka kita semua tidak bisa membuat hukum sendiri, membuat keputusan hukum sendiri. Kita semua harus harus taklid atau mengikuti orang yang ahli ijtihad. Maka kita semua di sini harus mengikuti salah satu orang yang ahli ijtihad adalah imam 4. Madhab-madhab yang ada madhab 4, yaitu madhab Syafi'i, madhab Hanafi, madhab Maliki, madhab Ibnu Hanbal. Karena madhab 4 ini adalah madhab yang selalu diikuti oleh ulama-ulama yang lain. Karena ulama-ulama selain madhab 4 ini masih mengikuti ulama-ulama yang selain madhab 4 ini masih mengikuti pada madhab 4, yaitu dalil-dalilnya masih mengacu mengikuti pada madhab 4 yaitu imam 4, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah, dan Imam Maliki. Karena orang Islam kita semua tidak bisa menguasai Al-Quran dan hadis, ijma dan qiyas, maka kita semua harus taklid atau mengikuti dalil-dalil yang menjadi imam 4 madhab. Adar susani utai adar su ayada utai ki adar susani ibu pelajaran asani kang kaping 7 kang kaping kali fitoharoti dalam sesuci atau haratu utai sesuci lugatan dalam linguistik. Apa itu linguistik? Arti secara linguistik, arti secara bahasa. Lugatan dalam lugat yaitu linguistik, an-nadhafatu itu bersih. Tohara menurut linguistik atau bahasa, itu adalah bersih. Wasar anan ing dalam syarat raful hadasi iku ngilangi hadas. Wa izalatun najisi lan ngilangake najis. Wa malan perkara fi makna ing dalam maknane raful hadas wa izalatun najisi. Tohara secara syara adalah menghilangkan hadas dan menghilangkan najis dan sesuatu yang terkandung dalam urusan hadas dan urusan najis. Contoh dengan apa itu menghilangkan hadas besar, hadas kecil. Hadas kecil umpama wudu, ya berarti berkaitan dengan wudu. Bagaimana menghilangkan hadas kecil wujudnya wudu? Apakah rukun wudu itu? Apa sesuatu yang membatalkan wudu? Apa kesunatan wudu itu termasuk masuk kategori toharo, bab toharo. Bismillahirrahmanirrahim. Wasailut toharoti ayhadi utaiki wasailut toharoti iku pira-pira lantarane sesuci wa maqasidu lan tujuane toharo. Wasailut toharoti utai pira-pira lantarane sesuci arbaatun iku sekawan. Wa yaitai wasailut toharo iku alma'u iku banyu wa turabulan nebu wal hajarulan watu wadabibulan perkara kang digawe nyamak wadabibulan perkara kang digawe nyamak. Lantaran kita semua bersuci itu ada 4, yaitu
yaitu pertama adalah air, yang kedua adalah debu. Air itu untuk mandi, mandi kecil, mandi besar. Mandi sedang nggak ada, adanya hanya mandi kecil dan mandi besar. Mandi sedang nggak ada, ya. Kemudian, apa itu untuk apa? Kemudian untuk tohara bersuci, yaitu untuk mandi. Kemudian apa itu untuk wudhu, menghilangkan hadas kecil, hadas besar. Kemudian pakai debu ketika ada apa itu ketika penggunaan tayamum, ketika tidak ada air. Wal hajaru, yaitu lantaran tohara, yaitu batu, yaitu istinja. Wadabiu, perkara kan digawe nyamak, sesuatu yang untuk apa itu menghilangkan apa itu najis pada hewan, namanya dabi. Sesuatu perkara yang dibuat untuk nyamak, untuk menghilangkan najis pada kulit hewan. Wa maqasid wa tamira-mira sejane atau tujuane tohara arbaatun, abatun iku sekawan, aidon kelawan maneh. Wa ya utai maqasid wa al-wudu iku wudu, wal ghuslu lan adus, wa tayammum lan tayammum, wa izalatun najasati lan ngilangi najis. Tujuan maksud utama pada tohara itu ada 4, yaitu wudu, mandi, tayamum, dan menghilangkan najis. Menawi cekak-cekak nggih. Amarga niki memang ngaji posonan ngeten iki. Nggih, aksamul ma'i ai hadi utai iki ku aksamul ma'i ku pira-pira dudumane banyu. Yang kosimu kebagi apa alma'u apa toya ila khamsati aksamin maring gangsal pira-pira dunduman. Mutlakin rupane toya mutlak, wa musammasin lan toya musammas, wa mustakmalin lan toya mustakmal, wa mutalghayyirin lan toya kang owah, wa mutanajisin lan toya kang najis. Ada berapa pembagian air itu? Jawab. Dibagi menjadi 5. 1 air mutlak, air musammas, air mustakmal, air yang berubah mutaghayyir, dan air yang terkena najis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ma'ul mutlaq ai hadza utaiki iku al-ma'ul mutlaq iku air mutlak. Al-ma'u tai toya al-mutlaq kang mutlak wa ya al-ma'ul mutlaq al-ari iku toya kang sepi anil kuyuti saka pira-pira kaya wal idafati lan nyenderake alazimati kang tetep wa hukume ma'ul mutlaq iku ana setune ma'ul mutlaq tahirun iku suci mutahirun tur nuciake yasiku kang sah apa raful hadasi apa ngilangi hadas walan sah apa izalatun najasati apa ngilangi najis biya kelawan ma'ul mutlaq dikauli ta'ala karena dawai Allah ta'ala wa yunazzilu alaikum minal ma minas sami ma'an tahura wa yunazzilu lan nurunake sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh minas samai saka langit ma'an ing toya tahurun kang nuciake walimaran karena perkara ruya kang diriwayatake apa ma ana nabi ya satam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lama suila semangsane ditangleti sapa Kanjeng Nabi anil bahri sangka segara kala ngendika kala jawab sapa Kanjeng Nabi huwa utawi al bahr al maul bahr toya segara iku at-tahuru iku suci anu tono ceake apa mauhu apa toyane bahr al-khillu tur halal apa maitatuhu apa badange bahr
Tanisor jadi jenengan wonten referensine hasanun shahihun wonten mboten hada utai iki hadis iku hasanun shahihun iku hadis hasan kang sahih. Ya, ta mriki terjenengan ngaos Kitabul Gumarah wonten, ten Kitabul Gumarah sing sampun kula waos, wonten bab apa air laut. Al-ma'u al-musammasu ayada utaiki aku al-ma'u ku banyu al-musammasu kang di peme nganggo matahari, dipanaske nganggo matahari. Al-ma'u utawi al-ma'u utawi toyo al-musammasu kang dipepe atau dipeme kang dipepe. Wa ya al-ma'u al-musammasu iku ala diku toyo sumisa kang dipepe kang dipanasake apa al-ma'u fi inaing dalem wadah muntobain kang dipalu fi ziyadi haratin ing dalem arah panas fi syiddatil hari ing dalem bangete panas wa hukmu ta hukume ma'ul musammas iku ana gustune ma'ul musammas iku tahirun iku suci mutahirun tur nuciake yasiku kang dadi sah apa raqul hadasi apa ngilangi najis walansa apa izalatun najasati apa ngilangi najis bihi kalawan ma'ul musammas lakin yukrahu tetapi ini dimekrohake apa istimaluhu apa gunakake ma'ul musammas fi badanin ing dalam badan duna saubin kang sakliyane klambi madama selagine ana apa ma'ul musammas harron iku panas ngoten nggih iku panas. Air musammas itu apa? Adalah air yang dimanaskan di dalam suatu tempat tertentu wadah yang tempat tertentu di air itu sengaja dipanaskan untuk supaya air tersebut panas, supaya menjadi sangat panas. Air musammas itu adalah air yang suci mencucikan, yang boleh untuk menghilangkan hadas kecil maupun besar dan menghilangkan najis dengan air musammas. Tetapi air musammas itu dipakai untuk penggunaannya di dalam badan itu adalah makruh kecuali pakaian selagi tidak sangat panas maka boleh saja. Penggunaan di dalam badan untuk mandi itu hukumnya makruh, tetapi penggunaan untuk selain mandi itu boleh. Tohir mutahhir sah dan mengesahkan ya. 5 karena perkara sokakan sapa min qoli saka dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 kang sahih to sah apa min qoli saka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak tinggal sira main perkara yuri bukan mamangake apa yuri bukan mamangake maka ing sira ilama maring perkara la yuri bukan ora mamangake apa maka ing sira. Ini sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggalkanlah sesuatu yang mamang kepadamu dan kepada sesuatu yang tidak mamang kepadamu. Sesuatu pekerjaan di mana kerjaan itu bimbang, mamang, sak, tidak mantap, maka tinggalkan. Maka laksanakan pekerjaan yang mantap, yang yakin, yang optimis. Sesuatu yang tidak mamang di hati kamu, maka itu kamu kerjakan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Wastimalul ma'in musamasi mimma yuribu li'anu yurisul baros. Wastimalul ma'in musamasi utai gunake banyu al musamasi kang di pepe iku mimma iku setengah sangka perkara yuribu kang dadi mamang apa istimalul ma'i li syamsi li'annahu karena stune istimalul ma'i li syamsi al musammasi iku yurisu iku bisa
Yurisu iku bisa nekake apa istimarul ma'il musamasi albaroso ing penyakit belang. Albaroso ing penyakit belang. Donan kelawan penyono. Wasadi tu suhunati utai bangete panase banyu. Wal burudati lan bangete ademe banyu. Iku yukrahu iku dimekruhake. Apa istimalu apa gunakake syadidus sukhuna wal burudah. Litoharati krana sesuci. Aidon kelawan maneh. Li ana krana setune syadidus sukhuna wal burudah yamna'u iku bisa nyegah apa sadidus suhuna wal buruda minal isbagi sangka nyempurnaake wudu fituri di dalam sesuci fituri di dalam sesuci bihi kalawan sadidus suhuna wal buruda bihi kalawan sadidus suhuna wal buruda bi kelawan sadidus sukhuna wal buruda.